Putri, Nggih. iki awake dhewe malah ngurusoi dalem ibu ngersake lagu napa, Bu? Oh niki ibuke wau. Soale Sing awake gadah griya. Ya soal awake dhewe kira ninggali apa ngomong Ninggali rusuhan. ninggali uyah sing bersih ya, Bu ya. Jenengan ngersake lagu Lagu napa, napa, Bu? Ora saged ditulis ra apa-apa, Bu. Pokoke sampean bengi iki njaluk limoe tak kei los. Iya, lagi lomo nggih. Lagi lomo. Dikasih yang berirama nuansa cokek Cokek, cerot. Ya. Yang ngomong, "Mas Jojo coki, Mas Jojo." Nggih, dipun aturi napa niki podang kuning? Monggo. Nggih.
podang kuning. Leres Sampun sebagai ngaturaken. suwun Putri Keong sampun ngaturaken tetembangan wonten podang kuning. Bu, ngersake napa, Bu?